Demek Pro, terima kasih. Yuk kebiasaan dong.
Baban saged aku iki tukang tambah uripe sak dalan-dalan golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Rezekine untung-untungan nasib apik duit sing dalan penting cukup kanggo sandang lan pangan. Sriwijaya Putra korek jedor mak jedor dor ana ben pecah wah iki mesti rezeki teko mak jeder bang pecah maneh esuk rezekine tambah lumpuh tambah lumpuh tambah lumpuh tambah lumpuh tambah cobane mledos ono
ben pecah